gelem dipateni kok malah emoh. Lah kok terus lakone piye? Coba urusan kok. Salah aku mbok pateni. Lah mati kongko. Saiki lah ndak gene. Bedane apa kok karo saiki? Semoyo sekno lho. Kok kon semoyo terus aku. Didarani pengecut. Ya, Ayo ndang. Mah. Bapakne. Mau ora diomongi dalange kok. Lho iki piye kok malah bingunge bojoku malahan. Kowe semoyo 40 dina ngono. Kesuwen. 40 dina wong ketoprak iki kobal 40 dina. Kesuwen. Semoyo 20 jam. Kesuwen. Wis ngene ae. Piye? Kowe tak tampani semoyo bar taman ya. Ya wis, bar taman dhewe. Mantap. Prinya dan